Dolan nggonmu telake gare yo kene. Lah ngomong wae kon gak ke wedang ah. Cangkeman sik tak gaweke. Bro, ya ditin duwe, Bro. Ya duwe kok ning duit. Ki, Lah kok ping 1000 dene. lah lek gawe apa? Aku duwene minggu kuwi. Arep tak nggo sangu nilik Maria, meriang. Ya kuwi nek gelem duwene minggu kuwi kok. Ya wis nyo, tak golek liyane bae. Niki juragan wedyange. Sik tak makane wedhus sik. Yo. Wih, rok apa kowe? Rok maling kowe yo. Rok maling kowe. Ora, Bos. Aku mung arep golek jangkrik kok nang kene kok. Aku lek jangkrik kok nang kandang wedhus kowe rok maling wedhus kowe yo asu kowe. Celeng nek kowe kok rok maling wedhus kowe yo Ora asu kok mau kowe. ngantem aku kowe ya. Rong jelas ngantem kok maling kok kirik kowe. Lihat kok kowe asu kowe yo. Bajingan teman kowe. Lah napa mau rame-rame nang kandang wedhus? Alah nomor nyolong wedhus ku mau tak tonyo ndase. Lah ngerti ora aku melu ngantemi mau. Aduh, apes temenan iki. Aduh.